왜들 그리 다운돼 있어? 뭐가 문제야? Say something. 분위기가 겁나 싸해. 요새 이런 게 유행인가? 왜들 그리 재미없어? 아, 그건 나도 마찬가지. Tell me what I got to do. 그 반대로 블루투스 켜. 왜들 그리 다운돼 있어? 뭐가 문제야? Say something. 분위기가 겁나 싸해. 요새 이런 게 유행인가? 왜들 그리 재미없어? 아, 그건 나도 마찬가지. Tell me what I got to do. 그 반대로 블루투스 켜. 요새 이런 게 유행인가? 왜들 그리 재미없어? Diceritakne ana bocah sekolah jenenge Wulan. Dheweke iku anake wong sugih, juragan wedhus sing terkenal sembelek sente. Wulan duweni sifat sombong lan cengkre. Wulan duweni kanca sing sepadan karo dheweke. Sugih-sugih. Kinan, Ajeng, Putri, Sekar, Wulan lan Maya wis suwi kekancan. Bocah nempui dasare anake wong sugih kabeh. Kerep dolan bareng lan jajan bebarengan. Ananging kabeh kuwi bubrah amarga salah siji koncone sing jenenge Kinan malah dadi wong melarat. Lan si Wulan wegah kekancan karo Kinan. Ing sawijining dina, nyapa to? Terus nyapo, nyel aku nyapo. Aku nang pikir-pikir nang kok nang suku an. Soalnya aku. Ya mbak iki isuk-isuk sarapan apa? Nyapo to jenenge ngono. Ngaliyo. Wes jenenge apa to isuk-isuk padha tukaran iki? Mbok yo enak masalah diomongi api-api to kan. Lah yo karo kancane dhewe kok tukaran. Aku gak kaya karo iki, wis ngarep gak duwe duit deh. Yo tak marani Wulan, umane yo ngono lho. Sik yo. Ya wis ono kuwi lho, Wulan iki bocah sombong, aja mlebokne ati yo Nan. Anggep ae dhewe wibur, tapi lek wibur ya dijukuk kono. Ki omong apa lho iki jeng kowe iki janprik. Tapi yo sih aku ora nyongkel lek Wulan dadi sombong kuwi. Wis coba santai kok bocah krungu. Dene krungu kowe ben bening, ben kowe iso nyepak gao. Lan, tak omong. Aku ndek ini nganu dijak ibuku tuku HP to. Iki lho, beli bumerangan wis apik. HP apa iki? Ya, pencetane ya lu apik sih timbang teko sendiri. Oh, enggak kaya HP biasa nih. Yo. Piro regane? Alah, murah mek 6 juta setengah kok ini. Murah men? Iya, wis olah ati. Wis ngene iki. Ya Allah. Iya, besok kan mukanya bapakmu. Kan sapimu akeh. Nggih apa ya ora didol. Iya jane kaya aku udah njaluk sing anyar deh sing roh ati kowe iki. Ya wis lah. Saiki mu njajal di nggih tiktokan mumpung iki harine sik mulus sepi. Kene. Berarti dia kudu nggih sampeyan viral iki ben desa. Iya. Ya wis lah, yo.
Mami, aku pulang. Ya. Bu, piye nek saiki ngejak Wulan nang ndi? Lah nang ndi? Wes, pokok rahasia. Sem celokan Wulan dhek. Lah ora gem piye? Ngomong nek arep ngejak tuku HP ya. Wis lah ngene iki. Lan. Lan. Apa, Mam? Kalau bisa bapakmu dijak metu. Nang ndi? Wes tuku HP. Ya itu gak apa aku bundang loh. Tak omong itu. Kok saiki Wulan iku melarat. Masak? Kok aku sabi kayak suki tuh bener. Kayak gak bisa loh. Ini cahaya. Oh alah, gue tau percaya yang sombong, tapi saya itu bapaknya paling bangkrut. Jadi ngomong ngantok, yuk. Infonya masih melarat anyaran. Karma, Ran, kere laran, ya. Tampak. Ya, tapi lah, kita mau sombong. Ngarat kan? Makanya dia udah sombong. Karena dia lah, aku hati itu semua. Wiwit saiki Wulan ora kekancan mandang bondone nalika Wulan dibuli wingi.
Wulan iso nampa yen kahanane sing berubah. Lan saiki Wulan wis iso bahagia karo kehidupane sing saiki.